Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Setaya puja pangalembono kunjuk wonten ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala, pangeran lan zat ingkang sampun nyipto ngrekso murba masisa mubah musi ing jagat saisinipun. Salawat sarta salam mugi tansah katetepno kaparingno kagem panutaning umat mustikaning jagat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumrambah kagem para kulawangsanipun, para sahabatipun, para pendherekipun ingkang tansah setya lan tuhu nindakaken sunah-sunahipun ngantos dumugi puputing jaman. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, kang mas mbakyu lan adik-adik sedaya jamaah Masjid Islamic Center Ponorogo ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dalu niki kita mapan wonten satunggalipun dinten wulan Syawal nggih. Kalau wau Ustaz Ma'ruf ngendikaken jancanipun wulan Dzulhijjah menika tasih dangu, ananging saya risik, saya cepet anggen kita niki napa nggih samekta ing gati, sawego ing diri, siap-siap ngadepi wulan ingkang kebak barokah niku insyaallah saya saya. Pramila saking menika dipun sebat wonten salebetipun kitab Lathaiful Ma'arif yasanipun seratanipun Al-Hafidh Ibnu Rajab Al-Hambali rahimahullahu ta'ala, bilih para ulama salaf niku 6 wulan sederengipun Ramadan piyambakipun sampun asring ngaturaken pandonga panyuwunan wonten ngarsanipun Allah nyuwun supados dipun panggihaken kalian wulan Ramadan lan sampun mulai nyicil melatih diri ngatah-ngatahaken amal soleh saksampunipun wulan Ramadan. 6 wulan saksampunipun Ramadan piyambakipun asring-asring donga supados amal ibadah ingkang dipun tindakaken menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi persiapan niku 6 wulan sederengipun. Sebab nek awake dhewe ndadak mangke wonten wulan Ramadan nembe mulai cancut tali wanda sing waune mboten maos Al-Qur'an, Al-Qur'an dipun waos wonten wulan Ramadan, kepengin khatam ten wulan Ramadan ning wulan napa niki? Sya'ban niku dheweke babar blas mboten maca Al-Qur'an nggih tangeh lamun bakal kelakoni. Bebasan cecak nguntal jagat. Cebol nggayuh wulan, wuto ngitung lintang ngarep-arep imblese kapal gabus. Kemampu lewat ireng. Mungkin apa mboten? Mungkin mboten. Iku terjemane napa kok terjemane mustahil ngoten tok guren. Kok dawane ngiram ya ben ngene. Wong lambe-lambeku dhewe gitu. Atus senadyan iki tasih wulan Syawal, kita dalu niki insyaallah badhe ngangsu kawruh sesarengan ngupati undhake ngelmi agami babakan kautamanipun wulan Dzulhijjah wabil khusus sedasa dinten ingkang kawitan wonten saklebetipun wulan Dzulhijjah. Para bapak, para ibu, kang mas mbakyu, adik-adik sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah, kula panjenengan sedaya kedah ngelengganani, kedah paham, kedah mangertosi pilih awake dhewe urip teng alam donya niki mboten dangu. Sak gebyaring tatit wonten pundi-pundi papan kula asring matur bilih panggesangan ingkang sampun kita lampahi niku panggesangan wonten guwa garbanipun Kanjeng Ibu.
panjenengan gesang ten padharanipun ibu menika namung sangang wulan sedasa dinten. Wonten sing prematur niku 6 sasi pun selak kepengin brojol. Wonten sing 7 sasi sampun medal. Ning rata-rata sangang wulan niku panggesangan kula panjenengan sedaya wonten alam kandungan. Ganti ten ngalam donya niki ditambah dening Allah. Suwene durasine pun dipun tambah. Sing waune sangang sasi ten ngalam donya dados pinten? Saya sithik napa saya kathah. Saya kathah. Kanjeng Nabi le ngendika akmaru ummati ma baina sittina wa sab'ina wa aqalluhum man yajuzu dzalika. Umure umatku iku antarane 70 tekane 70 taun. Jadi saya mereka niku saya tangu. Benjang menawi sampun kapundhut marak sawonten ngarsanipun Allah, sampun mati awake dhewe niku. Niku saya sithik napa saya kathah. Saya kathah saya dangu sebab awake dhewe ngentosi duginipun dinten kiamat. Mbok menawi benjang awake dhewe gesang ten alam kubur niku 1000 taun napa 2000 taun, mboten reti. Ning saya mriku niku alame saya suwe ngoten niku. Cekakipun pirembagan. Umure awake dhewe sithik. Awake dhewe umat akhir zaman. Ewontene umure umat-umat ingkang sampun kalampan menika kathah wonten ingkang 900 taun, wonten ingkang yuswanipun menika dumugi 1000 taun. Wonten warga mriki sing cita-cita duwe umur 1000 taun. Tak iruh menungsane kok ngapa rupane gitu. Mboten wonten, Pak. 100 niku pun mentok. Pun longko umur 100 niku. Ananging nalika kula panjenengan sedaya kersa ngangsu kawruh, kersa ngaji ngupati undhake ngelmi agami kanthi umur sing sekedhik niki, jatah usia yang sedikit kita bisa meraih pahala melimpah ruah. Kanthi sarana ngelmu. Ngelmu niku angele nek urung ketemu. Nek pun ketemu mboten angel. Nggih. Kelebu kautaman ngelmu kanthi modal wekdal ingkang sekedhik kula panjenengan sedaya mangke saged nggayuh ganjaran sak kathah-kathahipun. Sebab Allah niku maringi bonus, maringi wekdal-wekdal ingkang kebak barokah, kebak kautaman nalika awake dhewe kersa nindakake amal soleh wonten wekdal-wekdal kala wau niku ganjarané matikel-tikel mboten saged dipun bayangake manungsa. Mboten saged dipun bayangake. Wonten wekdal khusus, wonten papan ingkang khusus. Jenengane ndakke salat piyambakan siji. Salat jamaah wonten masjid tikel 27. Salat wonten Masjid Nabawi tikel 1000. Salat hari raya wonten lapangan luweh kathah ganjaranipun tinimbang salat hari raya wonten Masjid Nabawi. Sebab Masjid Nabawi niku senadyan ganjarane tikel 1000, ananging nalika hari raya Masjid Nabawi ditilar dening Nabi. Nabi langkung remen luweh seneng salat wonten tanah lapang. Dadi nek jenengan salat ten tanah lapang niku ganjarane luweh gedhe tinimbang Masjid Nabawi. Masjid Nabawi men ditinggal napa milih Masjid IC Ponorogo gitu. Senadyan wonten gambare Ka'bah ning ra etok-etokan. Niku palsu ngagem shot, palsu ngoten niku nggih. Mboten Ka'bah sing tenanan nggih. Semanten ugi wonten wekdal-wekdal ingkang khusus ingkang kebak barokah, antawisipun wulan Ramadan, antawisipun dinten Jumat, antawisipun dinten napa menika Asyura, antawisipun menika sedasa dinten kawitan wonten saklebetipun wulan Dzulhijjah. Para bapak, para ibu, kang mas, mbak, yu, adik-adik, wonten saklebetipun Al-Qur'an, kitab suci umat Islam, surat Al-Fajr, ayatipun setunggal dumugi kalih. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh, wal fajri walayalin asyr. Demi wayah esuk wayah fajar lan demi dina-dina sing cacah 10. Iku surat napa? Al-Fajr. Allah menika nalika sumpah kanthi nyebut satunggalipun perkawis menika nuduhake kamulyanipun perkawis kala wau. Nalika Allah sumpah
kanthi nyebut setunggal perkawis menika pinangka dalil perkawis kalawau dados perkawis ingkang minulya wonten ngarsanipun Allah. Waqad awrada al-Imam at-Tabari fi tafsirih lan Imam Abu Ja'far at-Tabari sampun nyebutake wonten kitab tafsiripun. Lihatihil ayati dumateng ayat niki. Qauluhu ta'ala dawuhipun Allah ta'ala walayalin asyr demi dina sing cacah 10 hiya layali asyri dzilhijjah li ijma'il hujjati min ahli ta'wili alaihi li ijma'il hujjati min ahli ta'wili alaihi sing diarani dina 10 iku yaiku dina cacah 10 kawitan bulan Dzulhijjah, 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Dalilipun menapa? Li ijma'i hujjah min ahli ta'wili alaihi. Sebab sedaya para ulama ahli tafsir niku sampun ijma, sampun sarujuk, mboten wonten beda panemu, mboten wonten benten pamanggih, mboten wonten. Sedaya ulama tafsir ngendikake walayalin asyr demi hari yang 10 niku maknane 10 hari pertama wonten bulan Dzulhijjah. Iki ayat nedahaken kautamanipun sedasa dinten bulan Dzulhijjah. Nek cara Jawa wulan napa niku? Besar, suro, sapar. Mriki kathah suro to nggih? Kathah suro mriki. Wonten suro maneka warna pokoknya. Suro, sapar, mulut, bakdo mulut, madilawal, madilakir, rejep, ruah, poso, sawal, dul kangida besar. Awake dhewe sakniki ten sawal. Tanggal pinten iki? Suryo kaping pinten? Sawal niki. Pinten? Kalih dasa. Mbok menawi kalih dasanan iki utawi kurkuran. Nggih panjenengan mirsani tanggalanipun. Semanten ugi Imam Ibnu Katsir wonten salebetipun tafsir Al-Qur'anul Azim. Ya mbakipun ngendika walayalil asyr al-muradu biha asyru dzilhijjati kama qala Ibnu Abbasin wa Ibnu Zubairi wa Mujahid wa ghairu wahidin minas salafi wal khalafi. Dawuhipun Allah Ta'ala demi dina sing cacah 10 iku maknane 10 dina kawitan wulan Dzulhijjah. Iki mulo dadi tafsirane Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas, Ibnu Zubair, Mujahid lan para ulama salaf, para ulama khalaf sanes-sanesipun sedaya sarujuk sepakat pilih sedasa dinten ingkang digunakake Allah kanggo sumpah wonten surat Al-Fajr menika maknanipun sedasa dinten pertama wonten wulan Dzulhijjah. Para bapak, para ibu, kang mas mbakyu, adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Lan wonten salebetipun hadis ingkang kathah Nabi sallallahu alaihi wasallam ugi sampun paring katerangan. Nggih paring cecala kagem kula panjenengan sedaya pinangka umat Islam. Nabi niku nalika nyariosaken niki wulan gadahi kautaman ingkang kathah, niki papan panggonan duweni berkah sing akeh, niku mboten nuruti hawa nafsunipun. Sedaya menika linandesan wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Kula taken papan iki ana berkahe, wektu iki ana berkahe, niku perkara gaib napa mboten? Gaib. Menawi perkara gaib Allah Subhanahu wa taala dawuh kul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Muhammad sira dawuh marang para manungsa iku. Ora ana sawiji makhluk langit, ora ana sawiji makhluk bumi sing mangerteni barang gaib kejaba namung Allah Subhanahu wa taala. Dadi awake dhewe niki mboten pareng gadahi kapercayan, gadahi kapitadosan, oh papan kene iki kebak barokah. Aku tak ngalap berkah ning kene. Oh, wektu-wektu iki wektu sing kebak barokah. Aku tak nindakke ngamal soleh ana ing wektu iki. Niki mboten pareng. Sebab niku perkara gaib. Terus pripun carane awake dhewe mangerteni nek papan iki ana berkahe,
waktu iki ana berkahi awake dhewe dikeparengake ngalap berkah wonten mriku. Carane pun nggih kanthi dalil, mboten wonten cara sanesipun. Pripun carane supados mangertosi dalil kanthi ngaji? Rawuh wonten papan-papan pengawasan, wonten majelis taklim, nggih madrasah, pesantren lan sapiturutipun. Nah, Nabi niku paring keterangan sebab Nabi nampi wahyu saking Allah. Pramila Nabi mangertosi menawa wulan Dzulhijjah niki wulan ingkang kebak barokah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten satunggalipun hadis ingkang sahih, "Ma min ayyamin ora ana sawiji dina afdhalu indallah sing luweh utama ana ngarsane Allah min ayyami asyri Dzulhijjah dibandingake 10 dina kawitan wulan Dzulhijjah." Dina niku awane nggih. Nek awan niku jenenge dina, nek malam niku diwastani wengi. Nggih. Terus mboten wonten dinten sing luweh utama kebak ganjaran kebak barokah ngeluwi sedasa dinten pertama wulan Dzulhijjah. Kelebu dinten-dinten wulan Ramadan niku kalah kalih dinten pertama wulan Dzulhijjah niku. Kelebu dinten-dinten terakhir wulan Ramadan awake dhewe niku disunahake nindakake itikaf niku. Kautaman dinten sedasa dinten terakhir wulan Ramadan niku tesih kawon, tesih kalah kalih kautamanipun sedasa dinten pertama wulan Dzulhijjah. Ning wontene semanten kathah kaum muslimin niku ngliwati menangi nemoni sedasa dinten pertama wulan Dzulhijjah kaya-kaya iki ora ana apa-apa. Nggih napa mboten? Mboten wonten greget nindakake ngamal soleh wonten dinten-dinten kala wau. Nek sedasa dinten terakhir semangat iktikaf, ning nek sedasa dinten pertama wulan Dzulhijjah kaya-kaya ora ana apa-apa. Bangkrut wong niki. Nggih. Ananging dalunipun wenginipun wengi 10 hari pertama wulan Dzulhijjah niku nek dibandingake wengine 10 terakhir wulan Ramadan, pundi sing luwih utama? 10 malam terakhir bulan Ramadan, 10 malam terakhir bulan Ramadan lebih utama dari 10 malam pertama bulan Dzulhijjah. Tapi siang harinya 10 malam pertama bulan Dzulhijjah lebih utama dari siang hari 10 malam terakhir bulan Ramadan. Ngoten niku. Iki dasar kapendet saking pangandikanipun Kanjeng Nabi wonten salebetipun hadis sahih riwayat Imam Ibnu Hibban. Nggih. Nomeripun 120 sekawan lan dipun sahihaken dening para ulama ahli hadis. Malah-malah wonten riwayat sanesipun Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh bilih sedasa dinten kawitan wulan Dzulhijjah niki afdalu ayyamid dunya. Menika dina wonten sak ngalam donya sing paling utama niku 10 dina pertama wulan Dzulhijjah, afdalu ayyamid dunya. Lan niku udakara setunggal wulan setengah malih menawi Allah Subhanahu wa taala ganjar yuswa panjang, awake dhewe niku mangke badhe pinanggih kalian sedasa dinten pertama wulan Dzulhijjah. Mila saking menika monggo dipun manpangataken kanthi sak sae-sae nipun ngatah-ngatahkan amal soleh rupi nopo kemawon amal soleh. Ning amal soleh niki syaratipun kedah ikhlas angka kalih jumbuh cocok kalih syariate Kanjeng Nabi. Kula wong Salwangsul wau kula nggih pun matur wonten Simo, matur wonten Banaran, matur wonten pundi Banjarejo lan sapitu wonten niki wau Lambean gitu. Pilih sedaya amal soleh ingkang kita tindakaken menika kedah jumbuh cocok kalih syariate Kanjeng Nabi. Nek jenengan nindakake salat, nindakake zikir, nindakake poso, nindakake umroh, maos Al-Qur'an lan sak piturutipun kuatah ning boten cocok kalih syariate Nabi, boten ditampa. Boten nampa dosa, boten nampa ganjaran, malah nampa dosa. Dadi wonten dipun sebat wonten kitab suci Al-Qur'an, dipun sebat wonten hadis Nabi
perangane manungsa sregep ngamal soleh ning boten nampa-nampa pangapunten, boten nampa ganjaran napa-napa. Berarti napa rugi? Rugi. Tuna bin bangkrut. Tuna bin bangkrut. Lan boten sah gumun. Kahanan kadonya nggih wonten wong dodol niku rak. Kedahipun bati. Ning wonten boten wong dedagangan, wong dodolan malah rugi enten apa mboten? Wonten. Sebab carane nyambut gawe kena ditiru, ning jatah rejeki niku mboten saged dipun tiru. Tanggaku dodol sate Ponorogo modali 20 yuta. Kuwi sesasi bathi niku entuk 10 yuta. Aku arep dodol sate Ponorogo modalku 40 yuta. Kudune sesasi aku entuk 20 yuta. Ning malah bangkrut urut-urut ora payu babar blas. Enten apa mboten? Kata kalau nyambut damel niku sak madya mawon. Rasah ngoyo-ngoyo. Rezeki mboten badhe salah milih menungso. Allah Subhanahu wa taala mboten badhe salah ngirim jatah rezeki. Ora bakal kijolan senatian seceret. Lah niki wetang niki. Kula mboten deplok jahe, mboten godhok wetang, arti iki teko kene. Iku sing gawa sapa? Ngene. Ingkang maringi Allah Subhanahu wa taala lantaran mas niki mau kula mboten ngematin, oh sapa ngerti-ngerti kok tekan kene gitu. Matur nuwun saestu. Tekan ngendi mau? Lali. Wedang jahe. Malah tekan wedang jahe bareng. Nah, amal soleh kedah jumbuh lan cocok. Pun didalile nek enten wong sregep ngamal kok malah rugi. Amilatun nasibah tasla naron hamiyah. Rekoso berlelah letih melakukan amal ibadah. Tasla naron hamiyah ananging dijelomprongake, dijelungupake, diuncalake, dicemplungake ana sajroning neraka sing mubal genine gegirisi. Sregep ngibadah nyemplung neraka. Lah kok eneng wonten? Napa dheweke dosa mergo nindakake ngibadah? Mboten. Wonten ayat sanesipun Allah Taala dawuh wa qadimna ila ma amilu min amalin. Banjur saya tunjukkan kepada dia amal yang telah dia lakukan. Iki lho anggonmu salat. Iki lho anggonmu haji, iki anggonmu poso, iki anggonmu zikir, iki anggonmu selawatan. Banjarane semene akeh. Faja'alnahu haba'an mansura. Banjur ingsun Allah ndadekake amal sing akeh ku lebur. Muspro, ajur. Kaya lebu sing kabur kanginan kandang langit kembul mega sia-sia tanpa guna lan paedah. Terjemahane napa niku? Nul. Mboten tok guren. Aneh ta? Kandhani kok ngayal. Pokoke jenengan manut mawon wis. Terjemahe ngoten niku. Dadi wong nindakake ngamal soleh sing kuatah niku entuke ming napa? Nul. Wonten hadis nggih Nabi ngendika, "Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'athas." Sepiro akeh menungso nindakake poso ning ora nampa apa-apa saka pasane kejaba luweh lan ngelak. Warubba qaimin lan sepiro akeh wong nindakake salat wengi laisa lahu min qiyamihi ila sahar kang ora nampa apa-apa saka pasane kejaba kesel ngantuk. Salat tahajud saben bengi mboten entuk ganjaran napa-napa. Niku sebabe nopo? Dheweke mung sregep ngibadah ning kurang sregep ngaji. Dadi wudune, salate, selawatane, zikirane, wiritane mboten cocok kalih syariate Kanjeng Nabi. Tuladhanipun das pundi to niku? Nggih wong salat subuh 3 rakaat niku. Salat subuh 3 rakaat. Tangga kula riyin ora tak sajeke ora tau salat, bar niku salat subuh 3 rakaat. Diomongi bojone sing wedok niku, "Pak, aku seneng lho, Pak, kowe nindakake salat." Ning sak ngertiku salat subuh ki rong rakaat ora telu ngono. Sing lanang niku malah nesu ngamuk. Lah kowe iki wong wedok kaya kakean lambe. Wong bojone ora tau salat, saiki salat kowe kudune malah seneng ora malah ngelokke aku ngono kuwi. Perkara aku salat 3 rakaat Gusti Allah rak tak wenehi murah ngoten niki jare. Dek kaya wong atuku lombok wae. Niku wong sing salat subuh 3 rakaat niku entuk ganjaran apa entuk dosa? Kula takon lho, mboten meden-meden niku lho.
entuk ganjaran apa dosa? Kenging napa kok dosa? Napa dosa gara-gara salat? Mosok wong salate dosa? Dheweke dosa mboten krana salat, dheweke nyemplung neraka mboten krana salat, ning dosa ning nyemplung neraka gara-gara salate mboten cocok kalih salate Kanjeng Nabi. Mula jenengan salat ngibadah napa mawon, kelebu ndonga, kelebu zikir, selawatan, poso, niku kudu cocok kalih syariat Nabi. Nek mboten cocok entuke wong salat subuh telung rakaat niku wau. Nggih. Sregep ngibadah nanging mboten nampa ganjaran. Semanten iki pangibadahan wonten sak lebetipun wulan Dzulhijjah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten sak lebetipun hadis ingkang sahih. Ma min ayyamin ora ana sawiji dina al-amalu shalihu fihinna, amal soleh sing ditendakake ana ing dina iku mau ahabbu ilallah luweh ditresnani dening Allah min hadhil ayyamil asyr, dibandingake amal soleh sing ditindakake ana 10 dina pertama wulan Dzulhijjah. Maknanipun ngeten, amal soleh sing ditindakake wonten sedasa dinten pertama wulan Dzulhijjah adalah amal soleh yang tidak bisa ditandingi oleh amal manapun. Mboten wonten tandingane. Ning kena apa 10 dina pertama wulan Dzulhijjah awake dhewe kok kaya ora ana apa-apa. Wayahe ngaji antuk-antuk. Wayahe salat tekone telat. Niku men terus gluduk ngantuk tiba gitu. Kancane poso napa? Poso napa jenenge? Poso Tasu'a. Kok Tasu'a? Poso napa niki? Arafah. Nggih, tanggal 9 niku. Dheweke malah wisata kuliner. Nggih. Kancane niku poso Arafah. Moko kautamane poso Arafah niku diapura dosane setahun sing pun kelampahan, setahun ingkang badhe dateng. Dosa rong taun niku diapura dening Allah ming poso sedina. Dheweke malah wisata kuliner. Bengok-bengok malah karo kancane. Nggih. Kembul bujana pesta handrawina. Madang gedhen glodak-glodak malah ngono. Dipoto dipamerke kancane. Kembul bujana pesta handrawina madang gedhen glodak-glodak. Mongko niku dinten Arafah. Napa dosa? Ya ora dosa ning nek menungsa sing waras nggih. Eman-eman, Pak. Kautaman semono gedhene mboten dimanfaatake kanthi sae. Kalau wau ten ngajeng kula sampun matur, awake dhewe niki umat Islam umure sithik. Ning awake dhewe saged ngungkuli umat-umat sing umure luwih dawa nek awake dhewe ngaji mangertosi bonus sing diparingake Allah dumateng awake dhewe. Terus dipendhet bonus niku. Antawisipun bonus gedhen-gedhenan niku menika amal soleh wonten sedasa dinten wulan Dzulhijjah. Utaminipun wonten dinten Arafah. Afdalu ayyamid dunya alal itlaq. Dina Arafah niku nalika jamaah haji padha nglumpuk ten padang Arafah, awake dhewe ten ponorogo niku dina sing paling minul ya sak ngalam donya mboten wonten sing nandingi. Anune lho nggih, napane? Awane siang harinya mboten wonten sing saged nandingi. Mila nek saged nggih, nek kula parang usul nggih, dina Arafah niku nek jenengan kira-kira nyambut gawe abot malah prei wae. Leren sedina. Walah piye wong anakku nek dodol sedina kula entuke 2 juta kok. Mosok dina Arafah kula kan leren nyambut gawe. Lah ning dosamu pira sedina? Wah, kula ni mata kula melek ajeng merem melih niku kula kulak dosa adol memolo kula niku. Kulak dosa adol memolo. So kula niki rak distributor dosa, naudzubillah min dzalik. Malah wonten kiai niku ngaku saya adalah presidennya para pendosa. Wonten niku. Mboten nyebut merek ndak diamuk mengeng. Dadi awake dhewe niku wiwit matane melek ajeng merem melih niku kathah sing kulak dosa adol memolo. Kesempatan busak dosa kala wau saged dipun tindakaken wonten dinten Arafah. Lan sedoso dinten kawitan wonten wulan Dzulhijjah. Niki sampun isak napa dereng? Nggih. Qalu para sahabat sami taken nyuwun pirsa dumateng Nabi. Walal jihadu fi sabilillah ya Rasulullah. Walal jihadu fi sabilillah, amal salat sing ditindakake 10 hari pertama wulan Dzulhijjah niku mboten saged ditandingi dening jihad fi sabilillah Kanjeng Rasul. Kala Kanjeng Nabi ngendika walal jihadu fisabilillah,
senatian jihad fisabilillah toh pati lho niku. Beset rai totoan nyawa. Kagem li'i'la'i kalimatillah bela agamani Allah Subhanahu wa taala nganti kelangan bondo dunya, kelangan keluarga, kelangan nyawa, mboten saged nandingi amal soleh wonten sedasa kawitan wulan Dzulhijjah. Illa kejaba rajulun sing iso nandingi amal soleh sedasa dinten wulan Dzulhijjah niku, rajulun wong lanang kharaja binafsihi wa malihi, dheweke metu saka ngomahe kanthi nggawa nyawane, nggawa bondone kabeh, falam yarji min dzalika bisyai, dheweke ora iso mulih meneh. Nyawane ora mulih, bondone ora mulih. Maknane napa? Dheweke metu jihad fisabilillah ning ngantek mati. Nyawane ya ilang, bondone ya ilang kabeh. Niku nembe saged nandingi amal soleh ten wulan Dzulhijjah. Ning nek jenengan jihad fisabilillah ya ketembak tor, tangane ilang, sikile ilang, loro tangane ilang, loro sikile ilang, iki iso mulih ning kok. Mboten iso nandingi niku. Cobi. Syarate iso nandingi ora iso mulih. Mergo mati niku iso nembe saged nandingi. Matine mati fisabilillah lho nggih, mboten adu jago diuyak polisi cemplung jurang mati niku. Mboten nandingi niku malah kulak dosa adol memolo niku. Para bapak, para ibu, kang mas, mbak, yu, adik-adik ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, semanten ugi menawa siam Arafah kaya ngono gedhe ganjarane, napa melih siam ingkang wajib. Salat fajar kalih rakaat saderenge subuh ten dinten biasa kemawon khairun minad dunya wa ma fiha, luwih utama tinimbang donya saisine. Niku ten dina biasa, napa melih ten dinten 10 hari pertama wulan Dzulhijjah. Nggih. Niku ibadah sunai, napa melih ibadah sing wajib. Salat-salat wajib niku sing gangsal wekdal niku nek sak saged-saged 10 hari pertama wulan Dzulhijjah ampun nganti dipun tinggal. Salat rawatib, qobliyah, ba'diyah, salat witir, salat napa melih duha niku menawi saged sedasa dinten niki pokoke dipen-penke dianggep mawon awake dhewe nembe itikaf. Nek kira-kira ning omah gur diganggu karo anak bojo, itikaf ten masjid atau jo anak bojone dipegat. Kleru. Bukan anak bojo pinangka fitnah. Ngalang-alangi anggonku ngibadah nggih, ampun ngoten niku. Cekap jenengan nggih nenepi wonten masjid Islamic Center mriki, ning ibadah ora malah kopdar jagongan ngopi ngopi umbang umbi gitu. Mulih malah bobote mundhak. Niate itikaf napa proses penggemuan niku jeneng. Niki sampun met isya nggih. Kita sigek langkung rumiyin kanthi adzan isya sak mangke bibar adzan kita lajengaken malih insyaallah.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Para jemaah sekalian, sebelum kita lanjutkan kajian ini sampai nanti kurang lebih pukul 7:30, kemudian akan kita teruskan tanya jawab. Ada beberapa hal yang perlu kami sampaikan. Yang pertama, untuk bersoal jawab, saya kira nanti lebih efektif ditulis di sesarik kertas sebagaimana biasanya, kemudian dibawa ke depan, ya, diranting, dibawa ke depan, ditaruh di meja. Nanti biar beberapa pertanyaan yang sekiranya bisa dibahas atau disampaikan di majelis ini akan langsung dibaca oleh Al-Ustadz. Kemudian yang kedua, dari Islamic Center, tentunya karena tema ini adalah tema Idul Kurban, maka perlu kami sampaikan pula mulai hari ini juga, ya, bahwa Islamic Center telah memutuskan untuk menyelenggarakan penyembelihan dan distribusi hewan kurban. Kemarin telah disampaikan, telah diputuskan untuk per A bagi yang patungan sapi itu kurang lebih, atau tidak kurang lebih, tapi sudah diputuskan 3.300.000, sudah termasuk operasional di dalamnya. Untuk satu kambing, misalkan ingin berkurban kambing, maka diputuskan senilai 3.100.000. Untuk 1/7 sapi 3.300.000, dan untuk satu kambing 3.100.000 sudah masuk di dalamnya biaya operasional. Perlu disampaikan pula kenapa kita ajak untuk berkorban di Islamic Center ini. Setidaknya minimal ada dua keuntungan atau keutamaan di sini. Yang pertama, tentu ini adalah wasilah atau media panjenengan semua untuk menunaikan ibadah kurban. Yang kedua, tentu untuk kepentingan dakwah, karena kita punya beberapa program yang dengan Idul Kurban tersebut kita manfaatkan untuk pengembangan dakwah sunnah ini. Dan yang ketiga, keutamaan atau kelebihan yang ketiga, insya Allah kita setiap tahun mengevaluasi agar penyelenggaraan penyembelihan hewan kurban dan distribusinya betul-betul sesuai dengan sunnah. Meskipun tentu di setiap perjalanannya ada kekurangan, dan insya Allah akan terus kita perbaiki. Dan yang terakhir, tadi juga ada WA yang masuk dari panitia, bagi ibu-ibu yang ada di lantai 2, ya, tidak sebagaimana nyaman mungkin di lantai 1, ada AC, ada kipas, ya, di atas sangat panas karena memang cuacanya juga cukup panas, sumuk. Maka insya Allah panitia akan merehab atau memasang AC, renovasi lantai 2. Untuk itu, bagi para muhsinin, para donatur, para dermawan yang mempunyai kelebihan harta, dipersilahkan untuk mendonasikan hartanya tersebut untuk menyempurnakan berbagai fasilitas dan sarana di masjid ini, dan insya Allah akan menjadi jariah bagi kita semuanya. Terima kasih, barakallahu fikum. Untuk kepada Al-Ustadz Abdul Aswad Al-Bayati, silakan untuk diteruskan kajian ini. Falyatafadhal. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Au muslimin wal muslimat, para bapak, para ibu, kang mas bayu, adik-adik sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Ta'ala, insyaallah kita lajengaken malih pengawasanipun ngantos dumugi 7:30 nggih. Sabibaripun mangke menawi wonten ingkang badhe dipun takenaken saged dipun serat mawi nawala kintaka lan seratan dipun aturaken wonten ing meja mriki. Salajengipun masalah amal ibadah, amal soleh ingkang kita tindakan wonten sedasa dinten pertama wulan Dzulhijjah antawisipun menika ngatah-ngatahaken maos zikir arupi tahlil, takbir lan tahmid. Utaminipun takbir.
ada dasar dawuh pangandikanipun Nabi, fa'akthiru fihinna minat tahlili wat takbiri wat tahmidi. Akeh-akeh ana maca ana ing 10 dina kawitan wulan Dzulhijjah, maca napa? Tahlil la ilaha illallah, takbir Allahu akbar, tahmid alhamdulillah. Nek hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin, sing diwaos sing pundi? Tahmid. Ya subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar niku sak kathah-kathahipun. Wonten salebetipun kitab ingkang alit seratanipun Syekh Abdul Razzaq Al-Badar, dipun sebataken setunggal riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh niki wonten dinten ingkang biasa. Li an aqula subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at 'alaihi syamsu. Luweh tak tresnani, luweh utama, luweh gedhe ganjarane tinimbang kabeh sing disoroti dening srengenge. Sing disorot srengenge napa mawon? Napa mawon sing disoroti srengenge? Dunia dengan seluruh isinya. Jenengan saged ngendhos saking srengenge kaya Dracula wae ngeta. Menungso niki donya jagat sak isine mboten saged ngendhos saking srengenge. Terus awake dhewe maca patang tembung niki luweh utama tinimbang jagat sak isine. Punapa malih nalika dipun waos wonten sedasa dinten kawitan wulan Dzulhijjah. Wonten satunggalipun sahabat setri asmanipun sinten nggih? Ummu Hanik napa sinten kula radi supe. Piyambakipun nangis sowan ten ngarsanipun Nabi, "Nabi, kula niki pun tuwek ngekek." Pun tuwek campur ngekek, TOP. Tua ompong peyot. Pindu tulas pipine kenduk untune telas. Pun boten saged jihad fisabilillah. Numpak jaran nggih pun boten kuat. Ajeng salat dalu salat tahajud suwe-suwe pun gemeter sikil kula niki. Kula nyuwun diparingi amalan ingkang saged dadi jalaran kula mlebet wonten swarga. Nabi maringi wiritan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Nah niki dipun waos. Jenengan nembe nite kendaraan maos niki. Jenengan nembe lumampah tu muju peken maos niki. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Maose ngoten niku ampun dinyanyek-nyanyekke nggih. Ndak malah fokuse nyang nyanyian mboten fokus ten nggen zikiranipun. Sebab Nabi nalika zikir nggih mboten nganggo nyanyi-nyanyian ngoten niku. Salajengipun ugi maos takbir, takbiran kados ingkang kita asring midhangetaken niku. Allahu akbar Allahu akbar niku lho. La ilaha illallah Allahu akbar. Dipun sebat wonten setunggal asar nggih. Bilih kana Ibnu Umar wa Ibnu wa Abu Hurairah radhiyallahu taala anhuma, bilih nate sahabat Ibnu Umar lan Abu Hurairah. Abu Hurairah niku asmane sinten? Asmane sinten Abu Hurairah? Abdurrahman bin Sakhr Ad-Dausi. Ibnu Umar asmane sinten? Abdullah bin Umar bin Khattab. Abu Hurairah niku asmane Abdurrahman. Wong-wong niku biasa nyeluk Abul Aswad Ad-Dausi. Niku dipun sebat wonten kitab I'anatul Mustafid. Dadi riyen Abu Hurairah niku luweh kondang kanthi jejulukan Abul Aswad Ad-Dausi senes Al-Bayati nggih. Bibar mlebu agama Islam gandeng asring ngasto kucing cilik utawa cemeng nek cara mriki. Anake kucing jenenge Cemeng. Cemeng niku Hurairah. Mila Nabi mastani Abdurrahman niki dipun undang napa Abu Hurairah. Dadi kunyai niku kalih. Setunggal Abul Aswad, angka kalih Abu Hurairah. Nembe ngerti ta jenenge? Mbok menawi wonten ingkang sampun mangertos sadaringipun pinangka murojaah ingkang dereng mangertosi menika pinangka seserpan ngelmu ingkang enggal. Kekalihipun menika yakhrujani ila suqi, medal saking dalemipun tumuju peken tumuju pasar.
fi ayyamil asyri ana ing 10 dina kawitan wulan Dzulhijjah yukabbirani kekalihipun menika takbiran. Jadi medal saking pundi? Saking dalemipun tumuju pasar niku takbiran. Kalih mlaku ngoten niku takbiran. Allahu akbar Allahu akbar ngoten niku. Wa yukabbirun nasu bitakbirihima. Gandeng sahabat Nabi ingkang minulya niki takbir niku sedaya menungsa niku nderek takbir kabeh. Niki sunah sing kathah ditinggal dening kaum muslimin. Kula aturi midhangetaken kanthi sae. Wa yaqulu Maimun ibnu Mihran ngantos-ngantos Maimun bin Mihram niki ngendika. Minat tabi'in piyambakipun saking golonganipun tabi'in. Tabi'in niku tiyang ingkang nate meguru pinanggih kalian sahabat ning dereng nate pinanggih kalian Kanjeng Nabi. Niku tabi'in. Maimun bin Mihran ngendika, adraktun nasa nalika Abu Hurairah Ibnu Umar takbir, para menungso aku abeh melu-melu takbir, aku nyawang menungso iku wa innahum la yukabbirani fil asyri. Wi padha takbir ana 10 dina kawitan wulan Dzulhijjah. Hatta kuntu usabbihuhu bil amwaji min kathratiha. Nganti aku iku nganggep nggih. Takbire niku menungso niku nganti kaya dene ombak sing gede banget saking akeh. Jadi dinten niku 10 hari pertama niku ten pundi-pundi papan ten pasar ten dalan-dalan wong niku padha takbir ngantos suaranya bergemuruh. Niku sunah ingkang diurip-urip dening para sahabat. Ning awake dhewe nindakake sunah niki napa mboten? Wong pasar-pasar yo do dicatek jane kok wong pasar wong awake dhewe sing pengajian ayo takbir. Aku isin kok aku. Wong takbir kok isin. Nek ngapusi ra isin gitu. Nek ngrasani ora isin. Takbir malah isin. Wa ma adraka mal isin. Tahukah kalian itu isin? Isin yang tidak pada tempatnya itu bagian dari dosa. Pakai wuh. Masuk awake dhewe kalah karo pasukane Vladimir Putin. Hura. Awake dhewe kon takbir supaya bergemuruh nih isin. Malah kalah karo hura. Ya, mongkon niku wong kafir. Awake dhewe umat Islam lan nalika takbir awake dhewe nggadahi pengarep-arep ganjaran saking Allah. Nek dhewe hura niku untuk ganjaran apa mboten? Sopo leng menehi? Wong ayate mboten enten hadisipun ugi mboten wonten. Para bapak, para ibu, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik sedaya ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Antawis amal soleh salat jengipun wau siyam Arafah sampun kula aturaken nggih. Sedaya amal soleh dipun tindakaken. Takbir zikir dipun tindakaken. Siyam Arafah semanten ugi. Lan boten kata lumpen, boten lali, boten supe sedaya perkawis ingkang njalari kemanfaatan dumateng tiyang sanes. Njalari kemanfaatan dumateng tiyang sanes. Niku ugi kedah asring dipun tindakake. Seneng tetulung marang sabodo-bodo. Senatian panjenengan nembe iktikaf. Upami jenengan iktikaf 10 hari pertama bulan Dzulhijjah upama gitu. Nek metu batal kuwi ning Mbah Putri numpak sepeda ontel tiba jempalek kecemplung kalen. Le tulungno aku le. Aku nembe iktikaf Mbah, nek batal piye Mbah? Lah terus aku sing nulungi sapa nggih jenengan mang sabar mawon kira enten wong liwat. Ya senak mecicil no Mbah Putri ning kalenan rane sing nulungi gitu. Abdullah bin Abbas niku nate ngelampahi kedadosan ngoten niki. Nembe itikaf dipun dugani dening sedherekipun aku njaluk tulung Ibnu Abbas niku medal saking masjid, Masjid Nabawi niku. Nulung rampung wangsul meneh ten masjid. Niku lho dibuli karo kancane. Kowe kok itikaf kok malah metu piye itikafmu batal? Ibnu Abbas lemang suling ngeten niki. Li'an akhruja ma'a akhil muslimi fi hajatin lahu khairun li min an a'takifa fi hadzal masjid syahron kamilan. Au kama qala radhiyallahu ta'ala anhuma. Aku metu saka masjid iki nulungi sedulurku iku mono luweh becik kanggo aku tinimbang aku itikaf ana Masjid Nabawi sesasi wutuh. Oh ngoten niku.
kautamanipun tetulung wonten sedasa dinten kawitan wulan Dzulhijjah. Nek jenengan nembe nitih motor, biasane kecelakaan, langkung ra iwisane sing ngurus. 10 hari pertama niku mang mandek. Biasane jenengan numpak motor kok ana watu gedhe ning tengah dalan, bablas engko ra yen sing nyingkirke. 10 hari pertama jenengan mang mandek, tolah-toleh watune disingkirke. Niku ganjaran ageng niku. Napa melih sedekah, caos dahar, caos ngunjuk dumateng tiang ingkang betahake. Menehi buka marang wong sing poso Arafah. Ganjarane dibiyuke jenengan kabeh. Jenengan nek poso Arafah piyambak. Siji to ganjarane diapura dosane 2 taun to. Ning nek wong sak masjid niki upama cacahipun niki 100 upamane. Poso Arafah kabeh. Jenengan wenehi pangan kabeh pas buka niku. Ganjarane wong 100 poso Arafah niku dibiyuke jenengan. Niku jenenge cara cerdas. Dengan sedikit waktu, sedikit modal, meraup pahala sebanyak banyaknya. Ngoten niku. Wah, nek ngono aku sesuk pas poso Arafah neng masjid tak nyepeki nyepaki wedang putih sak ceret. Yo ora ning wong ambus. Wong saingane we es tebu, es campur, dawet, dawet apa mriki? Jabung gitu. Ono modal wedang putih. Kucing emoh ngambus meneng menungso gitu. Nggih kena niat apik ning mikir kira-kira sainganku ki apa. Saingane es campur wedang putih. Paling mboten nggih es teh ngoten niku. Raketan gulone ya kelenjit-kelenjit sithik. Sing penting enten sing ngambus, enten sing ngunjuk niku ganjarane wong sing poso dibiyuke panjenengan. Lan kathah amal soleh sanesipun. Ingkang paling penting ugi menika kurban para jamaah sedaya. Kula badhe matur niki. Kula kinten atur kula niki mangke wigati. Ingkang setunggal. Para ulama benten pamanggih babagan hukumipun kurban. Seperangan ulama ngendika kurban niku sunnah kemawon, seperangan ulama sanesipun ngendikake kurban niku wajib. Lan miturut kula piyambak, kula luweh ayom ayem tentren milih pamanggih ingkang ngendikaken pilih kurban menika hukumipun wajib mboten sunnah. Wajibin apa seumur hidup sekali? Mboten. Wajibe saben taun. Kewajibane berlaku kagem sinten? Niki kula aturi midhangetaken dalilipun. Allah Subhanahu wa taala dawuh inna yakti ingsun a'toinaka wis maringi marang sira kabeh al-kautsar kanugrahan kanikmatan sing akeh fasolli mongko tindakno salat li rabbika marang pangeranira wanhar lan tindakno kurban nggih kamangka kaidah ngendikaken al-aslu fil amri lil wujubi hukum asal dari perintah Allah dan rasulnya itu wa wajib. Mongko ten ayat Al-Kautsar niku Allah nggunakake fiil amar, kata kerja perintah. Maknanipun Allah nembe dawuh salato kurbano. Iku setunggal. Angka kalih kurban niku diatofkan kepada perintah salat. Nek salat niku wajib berarti kurbane nggih wajib. Iku sing angka kalih. Dados minimalipun saking kalih sisi niki kurban niku wajib. Ewon dene saking hadis Nabi wonten pinten-pinten hadis. Nabi dawuh, "Man kana lahu si'atun falam yudhahi fala yaqrubanna musallana." Man sapa wonge lahu si'atun duweni kelonggaran rejeki. Nggih, ibu-ibu ingkang kagungan putra gedor-gedor nggih dipun amanaken nggih niki bapak-bapak sing tingisor do kaget jenggirat. Dadi jenenge Jaya Jenggirat gitu. Senengane jenggirat nggih. Kita lajengaken malih. Sapa wonge duweni kelonggaran rezeki ning ora gelem kurban, fala ya karubanna musallana. Aja sepisan-pisan kumawani nyerak marang tanah lapang kanggo salat. Wis ora sah gabung kaum muslimin ning tanah lapang. Iku dawuh Nabi. Sapa wonge duwe kelonggaran rezeki ning kok ora gelem kurban, rasah cerak-cerak lapangan kaum muslimin. Rasah melu-melu salat kaum muslimin. Niku inciman napa pangandikan ingkang lumrah kemawon. Inciman, Pak. Nabi mengancam. Nek diancam niku berarti wajib.
Sapa wong duwe kelonggaran rezeki ning cethil bedidil otalatil ora gelem kurban. Medit pirsa medit. Medit niku ternyata bahasa Arab niku, Pak. Al-Madid. Artinya apa? Nggih medit niku, Mang. Cethil bin bakhil otalatil niku. Kenapa kok cethil anggere tuku HP niku rega 3 juta enteng kok. Wedhus 2 juta abot rasane. Jane iki ya arep ngetokke kuwi iki kurban apa ora sih? Dudut duitnya abote ra jaman. Iki nek HP apel kerwak 7000 bayar ngoten iki. Nggih mboten. Engko tuku udut ora kena telat. Naudzubillah min dzalik. Ning nek dienggo kurban kok abot. Ananging kewajiban kurban kala wau namung kagem tiyang ingkang anggadai kelonggaran rejeki. Nek mboten longgar nggih mboten wajib. Dalil sanesipun saking hadis Nabi. Nabi ngendika ngeten. Ala kulli ahli baitin fi kulli amin udhiyatun wa atiratun. Atadruna mal atiratu hiyallati yusamman nasur rabat rajabiyah. Hiyallati tusammar rajabiyah. Ala kulli ahli baitin wajib kanggone saben omah fikuli amin saben taune udhiyatun nindakake udhiyah kurban ten wulan Dzulhijjah wa atiratun lan kurban wonten wulan Rajab. Jadi kurban niku wonten kalih, setunggal wonten wulan Dzulhijjah Idul Adha niku angka kalih, kurban wonten wulan Rajab. Kalih-kalihipun hukumipun wajib. Wajib kepada siapa? Setiap satu rumah. Setiap satu rumah wajib kurban di bulan Rajab dan bulan Dzulhijjah. Ananging kewala nggih kurban wonten wulan Rajab niki sampun dimansuh, dihapus niku syariat di awal-awal agama Islam. Sakniki sampun dihapus. Lan penghapusanipun para ulama beda pamanggih malih, beda pendapat. Seperangan ngendika sing dihapus niku penghapusan secara totalitas, maknane atiroh kurban ten wulan Rejab niku pun boten wonten babar blas, sudah enggak ada. Dia ada di awal-awal Islam. Pamanggih angka kalih ngendikake sing dihapus niku kewajibanipun atiroh kurban ten wulan Rejab. Wontene sunnah atiroh tasih wonten. Jadi jenengan nek miturut pamanggih angka kalih sing angka kalih niki dipilih dening Syekh Masyhur Hasan Al-Utsaimin, nggih, putra siswanipun Al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, ngendikake jenengan menawi meragat mendo nggih kurban ten wulan Rajab niku hukume sunah, ning mboten wajib. Ning nek kurban ten wulan Dzulhijjah niku hukumipun wajib. Dadi kala-kala rejeban niku awake dhewe nggih kembul bujana pesta handrawina madang gedhen gelodak-gelodak ngoten. Dalam rangka menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siap mboten kira-kira niku? Wah larang ya, mengki kula aturi malih. Kula dereng cekap le matur. Sebab kula niku jane pengin kurban pendak taun. Apa daya, maksud hati ingin memeluk gunung, apa daya tangan tak sampai ngoten niku. Wonten kriteria minimalis kurban. Nek ora kuat urunan sapi 3 yuto niki wonten PMK Udakara nggih mundhak rego sapi niki sebab wonten pageblug sapi. Wonten pundi? Gresik lan sakiwa tengenipun. Nggen kula Klaten sudah ada kasus 3 ekor dingentikake dening pemerintah Kabupaten Klaten. Nek Ponorogo kula dereng mireng. Tekan pundi wae. Nek urunan 3 yuto mboten kuat mendo niku regane nggih 2 juta kula nggih mboten kuat. Nabi dawuh innal jadza'a minad dha'ni yufi ma yufi fihi tsaniyun minal ibil. Wedhus jadza'. Jadza' niku wonten kalih. Al jadza'u minad dha'ni wal jadza'u minal ma'zi. Wedhus jadza' saka kalangane wedhus gembel niku sah digunakake kurban kaya dene unta digunakake kurban. Jadak wedhus gembel niku umure 6 sasi. Jadak wedhus Jawa niku umure setunggal tahun paling minimal niku. Mila wonten saklebetipun kitab kawedhusan Syekh Bandar Al Utaibi ngendika. Kitab napa? Lho niku tenanan malah guyu dikandani kok malah.
kitab judule kullu ma turidu ma'rifatahu anil aghnam. Semua informasi tentang kambing yang pengin kamu ketahui. Terjemahannya kitab kawedusan ngoten mawon. Nggih mboten? Kitab babakan wedus. Utawa kitab kemendoan ngoten. Yen rada halus sithik. Wonten kitab kala wau Syekh Bandar Al-Utaibi dawuh bilih, nenek moyang kambing niku wonten kalih. Ad-dhu'nu lan al-ma'zu. Mendo niku rak kuatah to nggih jenise. Wonten wedhus gembel, wonten etawa, kacang, kacang kapri, kacang telur, wonten bligon, moreno, gibas lan sapanunggalane. Kuatah mendo niku. Ning nenek moyang ini namun wonten kalih. Ad-dhu'nu lan al-ma'zu. Ad-dhu'nu niku cirine wulune niku merentel-merentel keriting. Nek al-ma'zu wulune lurus. Ad-dhu'nu niku buntute gedhe, nek al-ma'zu niku buntute cilik. Ad-dhu'nu niku sahibut tanzim, nurut. Gampang diatur. Ning nek al-ma'zu niku ngeyele na'udzubillah min dzalik. Troublemaker. Nggih. Saat ini kena wedhus kacang niku ad-dhu'nu napa al-ma'zu? Al-ma'zu sebab wulune lurus, buntute cilik, ngeyel. Wedhus Jawa. Al-ma'zu. Wedhus Jawa niku wulune lurus, buntute cilik, ngeyel. Mula awake dhewe nak ngeyel to. Sebab Jawa gitu. Mula ngeyel diatur angel ora jamang. Nek wedhus gembel ad-dhu'nu. Wulune merentel, buntute gede, nurut. Jenengan nek angon wedhus gembel 100 ten pinggir dalan. Baris niku. Tirik-tirik tik-tik-tik-tik-tik-tik-tik. Jenengan angon wedhus Jawa 100 ten pinggir dalan. Pripun kira-kira? Kocar-kacir nggih. Wonten sing menyang mangan tandurane Pak Tani. Wonten sing mlebu ten warung mie ayam. Wonten sing kelindes bis gitu. Lan sapanunggal ngeyel Pak. Wedhus Jawa niku. Ngeyel. Nek wedhus Jawa nek kanggo kurban niku paling sekedhik umuripun setahun, ning nek wedhus ad-dhu'nu gembelan niku kelebu saun desip barang niku, niku umure minimal 6 wulan. Lan boten kudu lanang. Syarat hewan kurban tidak harus jantan. Lho, sakniki kula takon. Wedhus gembel 6 sasi, Pak. 6 sasi niku ya. Balita mendereng gitu. 6 sasi niku cek bayi lho. Wedok regane pinten temen iki? Wedhus gembel 6 sasi wedok pinten regane? 800 kula percaya niku. Sebab kula nate tumbas wedhus niku 700 pun entuk rondo. Pun taun duwe anak bojone ra eneng ngoten lho. Wedhus ning ngene niku gitu. Niku pun sah dadi korban napa melih 800. Nggih. Kuat mboten awake dhewe kira-kira nyelengi setahun nyelengi 800.000 dienggo kurban. Kuat mboten kira-kira? HP ini regane pira? Lho niku kurban minimalis, hukumipun wajib. Nek sak omah niku pun wonten setunggal sing kurban, liyane pun gugur. Sebab kewajiban kurban niku setiap satu rumah satu ekor kurban. Ngoten niku maknane. Mila kula matur dumateng Ustaz Ma'ruf nggih Ustaz. Binjang menawi wonten jamaah mriki nuntun cempe ampun ditukani Ustaz. Kurban ora niat cempe cilik ngono tegowo rene, ora isin ngono. Ning kula matur nek kuat sing gedhe ya sing gedhe sing lemu sing jumbuh karo sunah Nabi. Wedhuse gagah gedhe dhuwur. Nggih mudha tumaruna gagah prakoso birawa tur sentosa ngoten niku. Lanang sing sunah, sungune sing dawa loro. Sing rupane putih kaya rupane uyah sebab Nabi disebut dipun sebutaken dhahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bikap syaini amlahaini aqranaini. Kanjeng Nabi niku meragat domba wedhus gembel sing amlahaini. Amlah niku saking tetembungan milhun artine uyah garam. Jadi rupane wedhus niku kaya dene uyah gerasak niku putih. Akrona ini niku duwe sungu sing gede. Terus ngen bagian mata kalih napa? Sikile niku wonten rupa ireng niku sing sae.
wa may yu'adzim sya'airallah fa innahu min taqwal qulub. Sapa wonge ngagungke syiare Allah iku mono kelebu ketakwaane ati. Nek kuat tuku sing larang nggih sing larang. Wong niki nggo ngibadah. Nggih mboten. Mendo sing gagah lanang lemu iwake akeh. Regane 5 yuta napa 7 yuta niku langkung prayogi. Ning ewondene kok cekak modalipun paitanipun artanipun rezekinipun sithik nggih korban minimalis kala wau. Wedhus gembel wedok umure 6 sasi. 800.000 jenengan mulih pun gawa sampil. Nek tegel sithik ya njauh imbuh ya kena. Ustaz Ma'ruf niki kula korban. Wedhus gembel umur 6 sasi. Lah sing diajeng disedekahke pinten? Nggih nek kanca kula wau kabeh disedekahke nek kula mboten enceng sing kula beto mantuk. Sing dibeto mantuk napane? Niki sampil kiwa. Sampil tengen iga kiwa. Sing disedekahke napane ndase kali sikile. Mang bleh dhewe kono. Wah, eneng menungso cethile kaya ngono Al-Madid gitu. Niku babagan syariat kurban. Lan nalika sedekah tenja sakjawinipun sedasa dinten kawitan wulan Dzulhijjah ganjarané men gedhe napa melih jenengan kurban. Kula aturi midhangetaken setunggal hadis sahih saking Nabi. Baina marajulun ana pawongan lanang yamsi bitarikin ingkang lumampah wonten sakinggilipun mergi. Yastaddu bihil harru kahanan panas kepati-pati. Panase nek cara mbayat panase ngemprot-mprot. Nek cara mriki panase pripun? Saking panase. Ngentang-ngentang. Mboten ngimpul-ngimpul. Kan kentang jodone kalih kimpul. Panase ngentang-ngentang. Ngelak dheweke niku. Fawajadal bi'ra. Wong lanang niki ngelak kok dumadaan ketemu sendang. Sumur belik. Fanazalal bi'ra, dheweke nyemplung. Nyemplung belik, nyemplung sendang niku. Wa syaribal ma'a tsumma kharaja, ngombe banyu sendang krasa seger terus medal saking sendang. Fa idza bihi tumata'an ten ngarepe wong lanang niku kalbun wonten sawijining segawon. Segawon niku krama nek cara ngukune kirik gitu. Kirik niku basa Inggrisnya USA. United States of Kirik gitu. Yalhathu ya'kulu thara minal atas. Si segawon niki melet-melet dilati lemah krana ngelak. Faqala fi nafsihi wong lanang niki batin. Laqad balagha hadzal kalba mithlu ladzi kana balagha minni minal atas mithlu ladzi kana balagha minni. Iki si segawon iki ngrasake rasa ngelak kaya dene rasa ngelak sing tak rasake mau. Aku mau ya ngelak padha karo si segawon iki. Fana zalal bi'ra dheweke nyemplung sendang melih wa mala akhufahuma'an. Sepatune dicopot diisi banyu sendang, fa'amsakahu bifihi terus dicopot sepatu isi banyu ning. Tsumma kharaja dheweke metu saka sendang, fasaqal kalba. Niku segawon sing ngelak niku diwenehi banyu putih mentah sing diwadahi sepatu. Fasyakarallahu lahu wa ghafara lahu. Allah Subhanahu wa taala matur nuwun marang wong lanang iki lan diapura kabeh dosa lan dosane. Diapura sekabeh dosa lan kalepatanipun mlebet swarga gara-gara sedekah banyu mentah sing disedekahi niku rupa segawon. Napa malih nek sing disedekahi ronggawon utawa telonggawon gitu. Nek awake dhewe kurban sing disedekahi mboten segawon, menungso sing disedekahi. Mboten lumrah menungso, menungso Islam sedulure awake dhewe. Sing disedekahke mboten banyu mentah, nek banyu mentah ra diambus malih mengke kaya mau. Sing disedekahke niku iwak. Nggih. Ulamipun mendo sing eco enak kena digawe sate, kena digawe gule. Mendah kaya ngapa gedhe ganjarane. Napa melih niku sedekah rupa daging ditindakake wonten dinten Idul Adha sedasa dinten kawitan wulan Dzulhijjah mboten saged dibayangake agengipun. Mila mboten bakal rugi jenengan korban saben taunipun mboten bakal sudo bandone malah saya ngrembaka. Niku kudu yakin niku. Ning kula mboten matur
mengki nek jenengan kurban wedhus siji ijole mesti bakal teko unta. Mboten ngoten kula, mboten. Kaya sing nika mboten. Nek kowe sedekah sapi siji, engko ijole mesti teko sapi 10, men mboten. Ning secara umum sedekah niku mboten bakal nyuda bondo donya. Mboten rugi. Mboten enten critane wong sedekah rugi mboten enten. Ning nek wong otok rugi enten mboten. Kata entek amek kurang golek. Aniku pinten-pinten pangibadah ingkang saged kita tindakan wonten sak lebetipun wulan Dzulhijjah. Nggih salat, nggih siam, nggih caos dahar ngunjuk, nggih siam Arafah, nggih zikir, nggih takbir lan sapanunggalanipun. Nek kula ajeng ngejak zikir wong sak pasar niku angel, nggih minimal wong sak omah. Omahe dhewe anak bojone dijak maos takbir sedasa dinten kawitan wulan Dzulhijjah ngantos kapan? Ngantos dinten terakhir, dinten-dinten tasyrik. Pungkasanipun atur wonten amal soleh penak tenan amale niku. Ngendikane wong ponorogo penak. Pol. Rupane apa niku? Kongkon mangan lan ngombe. Ayyamut tasyriki ayyamu aklin wa syurbin. Niku sunnah lho. Dina tasrik iku dina kanggo mangan lan ngombe, kembul bujana pesta handrawina madang geden glodak-glodak. Kongkon mangan diwene ganjarane kok wegah. Coba. Nek ngerti dalile awake dhewe mangan iku diwene ganjaran, nek ngerti dalile ngaji nggih. Mangan entuk ganjaran akeh. Mboten gelem. Jenengan ajeng wisata kuliner 3 hari tasrik nikulah saat yang tepat. Napa nyate, napa gule kan panjenengan kagungan iwak wedhus piyambak-piyambak ten dalemipun. Nggih napa ten? Nah, niku kelebu sunnah lan amal soleh ingkang ketahipun dipun uri-uri, dipun lestantunaken supados awake dhewe niku senadyan pinaringan umur ingkang segedhik nanging saged panen ganjaran sak kathah-kathahipun. Wallahu taala alam bisawab. Niki kita lajengaken kagem maos layang pitakonan ingkang sampun lumebet nggih setunggal, bolehkah seseorang kurban dengan domba? Lah, parang no mau pun kula aturke. Nggih. Malah sing luweh utama niku domba. Seperangan ulama niku ngendika pundi sing luweh utama kurban? Sak propitone sapi utawa mendo setunggal? 1/7 sapi versus 1 kambing. Pundi sing luweh utama ingkang lawuh 1 kambing? Sebab antawis tujuan kurban itu mengalirkan darah beleh nggih sunahipun diperagat piyambak dibeleh dhewe dening sahibul kurban wa in ana baghairuhu fala haraja menawa digenteni dening wong liya nggih mboten napa kenging napa kok domba kambing luweh utama sebab dheweke iso beleh ning nek 1/7 sapi napa sahibul kurban kabeh nyekelating beleh bareng ngoten. Nah mesake sapi ini no, gulune dadel duel gitu, diiris-iris wong pitu. Napa niki? Nih, niki si Cimawan gitu, mesake kancane ndak rauman. Sering dijumpai kaum muslimin berkurban di atas namakan anggota keluarga yang sudah meninggal untuk memberi pencerahan kepada saudara kita tersebut, lebih utama di atas namakan kepada yang masih hidup. Jazakallahu khairan. Unjih. Babakan al-qurbanu anil mayit menika setunggal perkawis ingkang para ulama niku benten pamanggih. Kurban untuk orang mati niku wonten telung perangan, ada 3 kelompok. 1. Ngurbani wong mati secara mandiri istiqlalan. Jadi mbah buyut kula pamane pun mati. Pami jenenge mbah sinten nggih? Rejo Pawiro. Niki kula tumbas mendo kula nggih kurban niate kanggo Mbah Rejo Pawiro sing pun mati. Engko kali niki kurbane atas nama kula, gandeng Mbah Rejo niku ijik kelebu keluarga kula, ya otomatis Mbah Rejo pun kecipratan ganjarane kurban. Ning ngoten niku pun include nek cara sakniki pun include. Senadyan mboten kula niatke nggih Mbah Rejo, tapi ganjaran kurban niku sampun include Mbah kula. Sebab Mbah kula riyen manggone dadi siji kalih omah kula. Utawi kula utawi wonten tiyang kagungan anak, anake pun mati, dheweke kurban niku otomatis anake niku pun kecipratan ganjaran. Niku jenenge pun include.
tidak mengorbani secara mandiri. Sing angka 3 mengorbani wong sing mati krana biyen dheweke niku nate wasiat. Le, nduk, kira-kira simbah iki kok umure ora dawa, ora bakal ketemu karo Idul Adha. Sesuk nek simbah mati, kurbano atas nama simbah ya. Nggih, Mbah sendika dawuh. Sing include niku sepakat dikeparengake, sing wasiat dikeparengake, lah sing mandiri niki para ulama beda penemu. Seperangan ulama ngendika ora kena sebab Nabi niku mboten nate ngurbani wong sing mati. Seperangan ulama sanesipun saking madhab Hanabilah ngendikake pareng. Dalile napa kias? Dalile napa kias? Analogi. Sebab kurban niku rak sedekah. Nek sedekah atas nama mayit dikeparengake, berarti kurban atas nama mayit ya di keparengake, sebab kurban iku mono kelebu sedekah. Ngoten dalile. Da'a rajulun ilan nabi, wonten pawongan lanang sowan ten ngarsanipun Nabi, ya Rasulullah, duh Kanjeng Rasul, inna ummi tuwfiyat, sejatosipun simbok kula sampun seda, walam tusilan boten nate maringi wasiat nopo-nopo, afayan fa'uha an atas sedekah anha, nopo enten guna paedae nek kula sedekah atas nama simbok. Kala na'am, Kanjeng Nabi dawuh, iya ana gunane. Ning niku kasuse sedekah. Nek niki rak kurban. Ning para ulama seperangan ngendikake kurban ku ya sedekah. Wong Nabi ngendika, "Kulu wadakhiru watasaddaku." Iwak kurban kuwi panganan, seperangane singgahno, seperangane sedekahno. Ngoten niku. Cekakipun cariyos para ulama beda pamanggih babagan perkawis menika. Wallahu taala. Hewan kurban nopo kedah sampun nopo niki pujek poel, masuk poel tulisannya gini, niki tulisannya nopo poel nopo pajek niku, kupak niku nopo, oh poel gitu, mboten kudu poel gitu, sebab nek patokane poel kathah blantik blantik wedhus sing nakal, wedhus rong poel dipidik nganggo palu niki. Supaya copot untune. Patokane niku umur. Lah nek carane mangerteni umure pripun nek pakar wedhus niku didelok untune ngoten ketok. Mboten sah jenengan tekoke surat kelahiran, akta lahir mboten sah. Sebab bidan wedhus mboten nggih ndamel akta kelahiran. Pokoke bakule kondok niki pun setahun nama sunggih kula percaya nek enten salah jenengan sing nanggung dosane. Ngoten kemawon. Ampun ruwet-ruwet. Iki wedhusmu iki umur pira? 2 tahun niki. Akta kelahiran endi? Bidan yang menolong sapa? Seksine loro kudu wong Islam, KTP-ne muslim kabeh. Iki wong-wong kuwi ora cetho gitu. Malah mempersulit di diri. Mboten kudu poel, patokane nek wedhus Jawa umur setahun, nek wedhus gembel umur 6 bulan. Mboten kudu lanang, namung kewala kula matur, pamarentah ten negari Republik Indonesia niki melarang menyembelih sapi betina. Sebab nopo nanti ndak mengganggu populasi. Nek sapi-sapi betina dibelain jurun ku sing manake sapi sopo. Ku sapi ini ndak entek ngoten niku. Kejawi sapi kalau mau sampun majer, mboten saged bereproduksi lagi, dibuktikan dengan surat keterangan dokter hewan. Nek jenengan nekat beleh sapi wedok konangan polisi sudah dilebokke pakun jaran. Jadi tawanan mungkin. Naudzubillah minzal. Ketika kurban satu ekor kambing domba bisa diniatkan untuk sekeluarga, bagaimana ketika berkurban sapi dengan 7 orang? Apakah ketika menyembelih bisa menyebut tiap orang yang berkurban dengan keluarganya? Enggak. 1/7 sapi itu untuk 1 orang dan keluarganya. Sebagaimana 1 domba untuk 1 orang dan keluarganya. Ning keluargane ampun tiap sen jenenge siji-siji. Mesake sing goceki sapine tur ya mesake sapine. Enten wong siji anake 12 jenengan absen kabeh. Cekap ngeten iki. Allahumma hadhihi an wita wa an paijo wa an bejo wa an rejo wa an slamet wa an sugeng wa ahli baitihim, ngoten tak cekap. Ya Allah niki kurbane paijo bejo slamet sugeng lan sedaya keluarganipun bismillahi Allahu akbar. Klekek ngoten. Ora kok keluargane tiap sen kabeh. Apa ada dalil sahih terkait puasa full di awal 10 bulan Dzulhijjah? Mboten wonten, awake dhewe nek tangga sedasa niku pun mboten wonten poso wong niku hari raya Idul Adha. Nggih napa mboten?
kita dilarang berpuasa di hari raya Idul Fitri dan Idul Adha. Jadi nek jenengan poso sedoso dinten full niku mah mboten pareng. Nggih, mboten wonten dalilipun lan mboten pareng haram hukumipun. Menawi taksih gadah utang napa nggih dipun wajibaken kurban, nggih didelok utange. Utange utang napa? Utang budi. Utang budi mboten katut etungan gitu. Niki ngeten. Menawi utang kala wau sampun jatuh tempo, pamane hari Idul Adha niku jenengan duwe utang 2 yuta, kudu disaur niku sebab niku pun hari terakhir. Nggih. Gek jenengan mung nyepeng 2 juta. Nek aku kurban utangku ora kesaur, aku dipisuwi wong. Ning nek aku nyaur utang 2 yuta, aku ora iso kurban. Lah niku pareng ninggalake kurban. Ning nek utange niku tesih saged disemayani, sah. Sah kurbane panjenengan. Kados dene dikeparengake umroh ngagem duit utangan. Ning syarate kudu nyaur lan boten pareng mblenjani janji, aja kaya kucing gandek. Kucing gandek meong omahmu ngendi ngerong apa ora gatel adus. Apa iso nimba nyemplung? Apa ora adem kemul? Apa duwe kemul tuku? Apa ndi duit utang nek ditagih ngemplang. Niku manusia bermental kucing gandek. Seneng utang ning mboten senengnya nyaur. Kepara malah etok-etok lali. Lah ning nek utange jenengan tepat janji saged disemayani mboten napa-napa jenengan kurban. Ning nek gara-gara kurban jenengan dadi terlambat bayar utang haram, mboten pareng. Nggih. Utangipun langkung rumiyin dipun jangkepi. Lebih utama mana kurban sapi untuk 7 orang atau kambing 1 orang? Walaupun kula aturke luwih utama mendo. Ning nek sapi siji kalih mendo siji pundi luwih utama? Luwih sapi siji niku luwih utama. Badhe nderek tanglet monggo kurban lembu patungan kalian kurban mendo piyambak menika langkung utami pundi lampun wau. Bulan baleni wae. Undet-undetan ngene to. Sebagian kaum muslimin kalau ingkang kalau sing nganggo ingkang kalau ingkang nindakaken salat Id wonten jalan raya napa perkawis menika dipun keparengaken nggih dalan raya niku kan kepentingan umum kedah nyuwun izin palilah saking pihak-pihak yang berkait yang berwenang sing duwe dalan niku sinten Pak Bupati kok umum pergi nek kon urunan ngaspal dalan wegah. Dari dalan ndak umum kuwi kan kerja bakti ngaspal dalan wegah. Niku ingkang gadahi kewajiban biasanya napa dinas perhubungan napa pemerintah daerah niku nyuwun izin. Menawi dipun paringi izin palilah monggo nek mboten nggih niku malah kelebu tumindak maksiat nggih. Senes imatatul adza anit tariq malah wada'ul adza fit tariq. Tidak menghilangkan gangguan dari jalan malah meletakkan gangguan di jalanan. Nggih. Sekirane mboten ganggu lalu lintas terus awake dhewe niku sampun izin kalian pamarintah dipun paringi izin insyaallah menika dipun keparengaken. Bagaimana sunahnya menyembelih hewan kurban posisi kepala hewan di sebelah mana? Piye kuwi? Kepala sing dadi patokan niku awake wetenge lambunge kewan lan sikile niku madhep kiblat. Nggih. Sirahe ten sisih pundi? Kidul napa lor? Idul, nek ten lor mungkin jenengan ngedir koso. Jadi sing penting wetenge lambunge niku kalih sikile niku semuanya menghadap ke kiblat. Masalah ndas ten kidul mengke posisine saged letter I napa letter L gumantung kesenengan lan pundi ingkang gampang. Sebab al ihsanu fi dzabihah au fi dzabhi tumindak becik nalika meragat satu kewan kurban niku ngendikanipun Imam Ibnu Utsaimin wonten syarah Riyadhus Shalihin aisaruha wa ashaluha wa asrauha. Sing paling gampang, paling cepat, tepat dan akurat lan paling cepat. Mbelih niku paling cepat, ya cepat, tepat dan akurat. Niku ihsan. Mbelih cepat. Aja peh jagal gen ketok nyambut gawe diwet-wet sing iris gitu. Loro rasakno ya. Aku kan kudu ketok kemringet leh ku nyambut gawe. Mendingan mboten parah. Kudu dilandepke gamane ampun ketul.
apabila ada yang berbuat dosa di bulan Dzulhijjah, apakah dosanya juga dilipat gandakan seperti pahala dilipat gandakan? Nggih. Wonten dosa niku kula nate ngaturaken pengajian judule kriwian dadi grojokan. Niku njlentrehake dalil Al-Qur'an lan sunnah serta conto-contonipun bilih dosa niku sing waune cilik niku saged malih dadi dosa gedhe. Kapan niku nek dosa cilik ning istiqomah? Nyolong tempe ning istiqomah bendino niku dadi dosa gedhe. Ngerasani kancane niku janjane nek ngerasani perkara sing enteng cilik ning bendino ngerasani dadi dosa gedhe. Angka kalih dosa cilik utawa dosa biasa sing ditindakke wonten wekdal-wekdal ingkang gadahi kautaman agung. Utaminipun maksiat wonten wulan Ramadan, contonipun maksiat wonten sedasa dinten wulan Dzulhijjah, maksiat wonten dinten Arafah, wonten dinten Asyura, niku tikel matikel dosane. Kados dene ganjaran uga matikel, dosa ugi tikel. Salajengipun wonten papan-papan ingkang dipun hormati dening Allah. Wong nyolong enten pasar dosa, ning nek jenengan nyolong ten masjid, wah wong mingerke blate niku. Wong kurang ajar kok karo sing gawe urip, karo sing ngecat Lombok. Kok wani temen. Zina, dosa gedhe nek zina ning masjid, naudzubillah min dzalik. Luwih gedhe dosane. Nyolong wonten Masjidil Haram. Damel jimat, dosa gedhe ning dheweke gawe jimat niku ten Ka'bah. Kiswah niku digunting kanggo gawe jimat. Dosa gedhe niku. Jadi wonten wekdal khusus, papan khusus, salajengipun nalika dosa niku ditindakake dening trahing kesumor besing madu wijiling narotapa tedhake ngandana warih glodhak-glodhak. Wong sing dadi tokoh masyarakat, kiai, ulama besar utawa pejabat tokoh publik nindakake maksiat sing cilik niku dadi dosa gedhe. Sebab napa? Dheweke dicontoh dening wong akeh. Kiai enten santri nyolong dosa, ning nek enten kiai nyolong luwih dosa niku. Luwih gedhe dosane. Ah niku pinten-pinten perkawis ingkang jalari dosa cilik malih dadi dosa gedhe. Kriwian dadi grojogan. Wallahu taala alam. Iku nek dawa-dawa ngeten niku lombeng. Batasan hewan kurban yang paling rendah, biar yang punya uang mepet bisa berkurban. Tapi kalau disembelih panitia kurban kita mau. Pripun jelasne? Kok perintah marang aku iki? Ngongkon gitu. Nggih mau pun kula aturke. Nek wedhus Jawa niku setahun wedok, nek wedhus gembel niku 6 sasi setengah tahun wedok. Niku paling minimalis. Niku regane 8 sasi nek jenengan pinter ngenyang nggih, beli langsung dari petani udakara engko iso entuk 600 barang. Napa milih jenengan gelem dipek mantu gratis niku saged kangge korban. Apakah larangan memotong rambut dan kuku bagi yang ingin berkorban hukumnya wajib? Nggih. Kula supe niki. Matur nuwun sampun dipun elingake. Nabi dawuh idza dakhalal ashrul awail min dzilhijjah fala wa arada ahadukum an yudhhiya fala yamussa min sya'rihi wala min basharihi syai'a. Menawa wis manjing 10 dina kawitan wulan Dzulhijjah lan salah sewijining sira duweni pepinginan kurban, aja ngetok rambut lan kukune. Menika wajib hukumipun, nek dilanggar dosa. Ngendikanipun Imam An-Nawawi, niku sedaya rambut sing mapan tenawake menungsa. Napa rambut sirah, napa rambut tangan, napa bringos, napa rambut sikil, napa rambut liyane sak rambut-rambute mboten pareng dicukur. Lan Imam Nawawi dawuh melih mboten pareng mendhet niku nggih. Sae niku dicukur gundul, napa dikelongi, napa digunting, napa dijedhil, napa dicokoti kuabeh mboten pareng. Nggih. Ila bapak-bapak, mas-mas sing ajeng kurban niku luwih becik sak derenge mlebu wulan Dzulhijjah. Nek pengen nyukur brengos tentang dicukur brengos ya. Kula niku tau dadi panitia diuyak-uyake. Pripun ta kambe anu wedhus kula pun dibleh napa deleng brengos kula ora nyrodok niki. Nek nguyup jangan bayam nganti kelomoh kabeh. Salahmu kowe iku ora. Lho niku kasunyatan lho kula nampa ngoten niku. Ha kene iki jagal mbleh nang ndi-ndi kowe iku sak nyusu-nyusu wae ya.
Mboten parang kesusu mula akhir bulan Dzul Qa'dah dipun cukur. Nggih, gumbalanipun. Pirsa gumbala? Gumbala niku nggih brengos niku. Ning kula gadah kanca. Omahe niku teng desa Brengos, nang dhewe mboten duwe brengos. Niku saestu. Enten telatah bayat mereka. Terus Syaikhul Islam Ibnu Taimiyah niki fawaid malih kula aturaken. Sebab penting. Syaikhul Islam Ibnu Taimiyah wonten saklebetipun kitab Majmu'ul Fatawa ngendika bilih dalil yang digunakan ulama untuk mengatakan bahwa kurban itu sunnah niku sing paling kuat hanya satu. Dalil ulama niku wonten sing kandha kurban niku sunnah mboten wajib niku dalile kathah ning sing paling kuat setunggal sing dadi bantongane setunggal. Napa niku hadis sing kula wacake mau. Jika telah masuk 10 hari pertama bulan Dzulhijjah dan salah seorang kalian ingin berkurban, jangan cukur rambut, jangan cukur kumis. Maknane napa? Kurban niku liman arada, kanggone wong sing kepengin. Wa arada ahadukum an yudhiya, banjur salah sewijining sira kepengin kurban. Jadi kurban kuwi kanggone wong sing kepengin. Nek ra pengin rasah kurban ya ora apa-apa. Alasanipun kaidah ngendikake al wujubu la yu'allaqu bil iradati. Kewajiban itu tidak dikaitkan dengan opsional, tidak dikaitkan dengan ikhtiar. Nggih. Nek ada opsi berarti mboten wajib. Nek ada opsi sing kepengin monggo, sing ora kepengin monggo, berarti kurban mboten wajib. Kurban mung kanggone wong sing kepengin. Niku dalil sing paling kuat. Lan niku sampun dibantah dening Syaikhul Islam Ibnu Taimiyah piyambakipun ngendika, "Balil wujubu yu'allaqu bil iradati lakin bisyarat." Bahkan kewajiban itu terkadang dikaitkan dengan ikhtiar, dengan opsi, tetapi dengan adanya syarat. Terus Ibnu Taimiyah ngaturakan contoh babagan salat. Idza kuntum ila sholati faghsilu wujuhakum. Jika kalian ingin salat, cucilah muka kalian dan tangan kalian, usaplah kepala kalian dan kaki kalian sampai mata kaki. Cekak aos ngeten, kalau kalian pengen salat, maka berwudulah, rak ngeten to nggih. Apakah salat itu tidak wajib? Salat kuwi kanggone sing kepengin. Nek ra kepengin ra salat ya ora apa-apa. Napa ngoten? Mboten ta? Mboten. Liman syaa minkum ayyastaqim. Kanggo salah sewijining sira sing kepengin mlaku ana sak dhuwure dalan sing lurus. Dadi mlaku nang dhuwure dalan sing lurus kuwi kanggone sing kepengin. Sing ra kepengin dalan bengkok maksiat ya monggo. Napa ngoten? Mboten, Pak. Dadi kewajiban terkadang dikaitkan dengan opsi tapi ada syaratnya. Dados tetep ingkang rajih, ingkang kiat nggih, ingkang kawula yakini kurban menika hukumipun wajib mboten sunnah. Wallahu taala alam bisawab, mbok menawi mekaten lan semanten menggah pengawasan ngang sukawruh ingkang saged kawula aturaken wonten kalodhangan dalu punika. Nyuwun pangapunten saestu wonten setunggal utawi kalih layang pitakonan ingkang saged mboten kawula waos awit wekdalipun sampun telas. Mugi-mugi ingkang sekedhik niki saged mbeta manfaat kagem kula pribadi piyambak lan kagem para jamaah sedaya wonten lepatipun atur solah bawa tindak tanduk munamune ingkang kirang meranani ing penggalih kirang ing trapsila lan subasita kula tansah nyuwun agunging samudra pangapura. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, para jamaah sekalian.